bos. Sangat hati-hati, cok. Ayo, alas. Ngombe sih, lera kuat ngombe sih. Wes, wes.
aku. Oh,
Cek, cek. Duitku endi? Tes, halo. Kowe ngomong ae kok tai. Eh, rasane opo kowe? Dan bo, iki. Eh, hey, nyabat. Ya. Eh. Tes, iki halo. Iki 20.000 lho, Pak. Iki 20.000. Eh, iki tuku gas ae kurang 1.000. Halo. Saya iki gas larang, Pak. Pak, iki ngukur saya 20.000 iki yo kurang. Oh, iki nek itu aku tak jojok ndak saya engko. Aku berusaha mati-matian, Mas. Malah kowe menyanyiakan aku yo loro ati. Wates ya, wates. Curhat. Alah, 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 alah. Wong. Tuwek iki. Kakau model kaya klakson kaya. Ayo dong.
Nas Anas, ada, wih, ya adekmu lo Nas, dibimbing Nas, karo adike sing rukun aja kaya ngono. Eh, lela, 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 podo, serunas, ngono gandeng ya karo kowe. Adike Nas. Wes Nas. Dang tuku jajan dek. Langsung direkrut Pak MC.